Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil ridha illahi ta'ala ridha Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila hadranya bil Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Qadir Anjalani wa thumma ila hadrati Sidi Syekh Bil Hasan Ali Syadili wa thumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Yahya wa thumma ila hadrati Syekhina wa mursyidina wa murabbi ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Tabi bin Yahya Atalallahu amra fi siyah afiyah wa li jami' masyayikh Darut Tauhid al-Hasaniyah li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat imma syariqil ardi ila magharibiha barriya bahriya khususan abana wa ummatina wa jadana wa jaddatina wa ustadzana wa syayikhana wa masyayikhina wa liman ista'ana bisabih wa nahussu khususan sayyid dari an-nas'i dunya al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala nusannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'an nabiyya bi'ulumi wa amaddana bi asrari wa a'ada alaina min barakati fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ahammil adabi wa akidiha ala man amara bi ma'rufin aw naha an munkarin. Wa min ahammil adabi lan ikusnya saking luweh gatine pentinge pira-pira tetep lemah wa akidiha wa akadiha lan luweh kakae adat alaman ing atase wong amara kang merintah sapa man bi ma'ruf kelawan bagusi ana utawa nyegah sapa man mungkaran saking mungkaran mujanabatul kibri utahe ngedoi sombong wa ta'nifilan bengesi wa ta'yiran nacat-nacat wasyamatati lan nyela-nyela bi ahli ma'asi lawan ahline maksiat. Maksudnya wong sing lakoni maksiat. Fa inna zalika mangstuane mengkono al-kibar il akhir iku kan yubtilu iku temen iku kan yubtilu iku terkadang ngilangake apa zalik asawaba ing ganjaran wa yujibulan nekaake apa zalik al-iqaba ing siksa. Ini kan nerangno amar ma'ruf nahi munkar. Saiki wa min ahammil adabi wa agadiha alaman amara bi ma'rufin wa an awanaha munkarin mujanabatul kibri wa ta'nifi wa al-akhir. Termasuk sebagian dari perkara yang penting, maksudnya adab sing perlu ditekankan kanggone wong sing amar ma'ruf nahi munkar. Iku ana adabe. Yaiku apa? Mujanabatul kibri wa ta'nifi wa ta'yiri was samatah bi ahli ma'asi. Yaiku apa? Tidak sombong, tidak menyombongkan diri. Artinya ketika ana wong sing nglakoni kealanan terus orang tersebut mengingatkan, menasihati ya kudune niate krana Gusti Allah. Krana dhewe amar ma'ruf nahi munkar iku membela agama Gusti Allah. Sing bener dibenerno, sing salah ya dibenerno. Dengan artian krana Gusti Allah, tidak karena pengen dilihat orang, tidak karena sombong. Lah, aja sampai duwe perasaan sing ngono iku. Wa ta'ifi wa ta'iri wa samatah bi ahli ma'as. Terus kemudian orang sing amar ma'ruf nahi munkar iku aja sampai mencela-cela, aja sampai menjelek-jelekkan orang sing nglakoni kemungkaran iku. Maksudnya ngene, ana wong sing nglakoni kemungkaran terus kita sebagai orang sing amar ma'ruf nahi munkar sing mengingatkan kejelekan aja sampai awak dhewe ngelek-ngelek wong sing iku mau. Bisa jadi ketika orang tersebut setelah bertaubat iku iso luwih apik. Lah,
Awak dhewe gak boleh menjelek-jelekkan orang sing kaya ngono iku mau. Fa inna dzalika qad yubtilu thawaba wa yujibul iqab. Merga hal-hal seperti itu punya perasaan sombong utawa menjelek-jelekkan orang sing nglakoni kemungkaran iku mau, dalam artian awak dhewe bener niate menasihati, bener niate mengarahkan ke hal yang lebih baik, tapi aja sampai duwe perasaan sombong utawa menjelekkan atau bahkan duwe perasaan nek aku luwih apik sangka wong iki, aja sampai ngono iku. Merga hal-hal seperti itu iku bisa menghilangkan ganjarannya amar ma'ruf nahi munkar. Kemudian bisa menyebabkan siksa bagi orang tersebut. Mergo niate iku mau salah utawa piye. Wa rubbama yakunu da'iyan ila radil haqqi wa adam yang qabulih. Wa rubbama yakunu terkadang ana wa dzalik da'iyan iku narik ila radil haqqi marang nolak sing hak. Wa adam yang qabulih ora anane nrimo kang hak. Wal istijabati lan nuruti. Fal yazar mongko becik wedya sapa man kulal hazar kelawan sakabehane wedi. Minzalika sampe mengkono kiber ta'nif ila akhir. Wa rubbama yakunu da'iyan ila radil haqqi wa adami qabulih. Wal istijabah terkadang hal-hal seperti itu maksudnya duwe perasaan sombong utawa duwe perasaan sing menjelek-jelekkan orang lain ketika amar ma'ruf nahi munkar iku terkadang bisa mendatangkan maksudnya itu terkadang bisa nolak kebenaran maksudnya kemudian wa adam yang boleh wal istijabah cara mana ketika orang yang mempunyai sifat seperti itu sifat perasaan sombong utawa menjelek-jelekkan ketika amar ma'ruf nahi munkar itu terkadang bisa mendatangkan orang tersebut cara mana atine atas maknanya tidak menerima kebenaran. Cara seumpama orang tersebut ketika sedang delalah kok nglakoni maksiat. Lah, ora gelem nurut, ora gelem ngrungokno nasihate wong liya malahan. Falyahdzar kulal hadzar min dzalik. Maka takutlah orang-orang sing amar ma'ruf nahi munkar iku aja sampai ketika amar ma'ruf nahi munkar iya iku mau duwe perasaan sombong, duwe perasaan nyacat menjelek-jelekkan wong sing ahli maksiat mau. Wal yakun rafiqan syafiqan layyinan rahiman. Wal yakun lan becik ana sapa man iku rafiqan iku welas, syafiqan ya welas, layyinan kang lemes lebunge maksudnya lemah lembut. Rahiman tor iku asih, mutawadhi'an tor andap asar, mahfudal janah kang rendake lambunge. Wallahul muwaffiq wal mu'in. Dan solusinya apa? Ben ora kaya ngono iku. Solusinya ben tidak ben iso menerima nasihat orang lain, ben iso dibenarkan ketika maksudnya ben iso dibenahi ketika ia berbuat salah. Ya solusinya ya ketika amar ma'ruf nahi munkar aja duwe perasaan sombong, aja duwe perasaan menjelekkan ahli maksiat. Tapi ning kene jelasna wal yakun rafiqan syafiqan layyinan rahiman mutawadian ila akhir. Sebaiknya ketika amar ma'ruf nahi munkar awak dhewe niate ya karena Gusti Allah ketika orang sing dinasihati iku mau ya diwelasi awak dhewe ya lemah lembut aja sombong-sombongan awak dhewe ya menjaga sikap tawadhu mahfudal janah wallahul muwaffiq wal mu'in. Wabilang kan Gusti Allah asing katu utawi kumandek wali yang iku ngatasé Gusti Allah atuklanu utawi cecekelan. Summa anna qaddamna fi awwali hadza ta'lifi wallahu alam bisawab subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.